Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan kami dari kelas SD yang beranggotakan saya sendiri, Baru Satrio. Saya Rafiat Muhammad. Saya Putri Sakina Natasha. Saya Zara Kamila. Di sini kami akan membuat tugas blog bahasa Jawa tentang tradisi Kliwonan. Wiwitipun tradisi Kliwonan dipun wonten akeh kalih maksud kangge nyemut-emut jasa leluhur batang ingkang ruminipun sampun biasa luladan Batang. Tradisi Kliwonan menika dipun wontenaken wonten alun-alun Kota Batang saben 35 dinten pisan utawi dipun sebat 8 dina miderek perhitungan Jawi leresipun ing dalu Jumat Kliwon. Tradisi kulingan diwontenaken ing Masjid Agung Batang. Toya ingkang dipunagem kangge siram utawi wijik paserian papan wonten papan nudu Masjid Agung sisi kidul. Toya menika wonten pitados angsal mantunaken penyakit utawi ngendani saking sedaya penyakit. Ritual kasebat diputindakaken kaliyan pangajeng-ajeng supados laresaken tukul saras ben luput saking bala lan penyakit.